Pak Haji Cilung. Tak tahu apa lambemu jare. Jaremu mau lho, Pak Suwarji. Awakmu kene sing tuwek tak gugu ngono lho. Pak Suwarji kalian Ibu Nur. Bu Nur, keluarga besar Pak Pak Haji matur mbah nuwun sampun. Pak Haji Cilung. Lek kuwi mesem guyang. Lek kuwi marane omah Pak Haji Suwarji. Pak Suwarji iki luar biasa. Hmm. Pak Cilung iki tak acungi jempol. Sip. Iki kaya ngene iki conto iso kaya ngene iki. Pinter ya, Mas. Pinter nyenengno masyarakat. Nyenengne masyarakat syukuran iki sakmene biyane kabeh seneng. Apa mungkin bengi iki mikir utang ora nek sing mikir blas. Ora ketang muli ngelundase omong. Sing penting nek kene iki golek seneng kok disenengne kalih Pak Cilung. Pak Suwarji ya, Pak Suwarji. Pak Suwarji. Pak Suwarji. Sekeluarga acarane ya kuwi bersih desa. Lul. Bersih desa piye? Apa? Sunatan apa sunatan? Mantenan. Mantenan. Aku ngomong nyapa kok aku ngomong bersih desa? Sebabe apa? Lurae urung nanggap, jadi tak omong ne tadi. Tapi nuwun sewu, mohon maaf pada malam hari ini luar biasa. Luar biasane piye? Dalane kaya obat nyamuk le, aku sampai ngeluh dasku tekan kene asem tenan. Paling penak ya kaya ngono kuwi dalan kaya obat nyamuk muter-muter ra masalah, sing penting dalane sok ben ning akhirat lurus lempeng. Kaya ngerti-ngerti ya lambemu. Wis penting dongane ngono. Ya kabeh iki dongane, kabeh iki sing penting apik. Contone kaya Pak Haji, Pak Haji sekeluarga iki acarane kan kuwi apa pernikahan download wedding. Apa? Acarane iki lho iki kan daleme nganten lanang to. Ya, download wedding. Kok download ya? Ngunduh mantu. Walah lambemu. Lah bahasa Inggris lho Mas, awakmu iku dagelan pekok lho marai. Lah tuwek pekok. Bahasa Inggris, jadi ben ketok larang. Download wedding lela. Download kuwi ngunduh wedding kuwi nganten. Jadi ngunduh mantu ya download wedding. Oh iya. Jadi penak saiki wong acarane download wedding bersama sinyal yang terdekat. Pasane suwi lho. Lah kok ya omong ngono wae. Saiki usume kan bahasa Inggris kabeh ngono lho Mas. Ngono ya. Heeh, kaya pakanan-pakanan saiki ya bahasa Inggris ben ketok larang. Dadi awak dhewe iki sebagai dagelan ya bahasa Inggris. Contone apa to Le? Umpama apa jenenge kopi ireng ngono gene Mbok Jum. Kuwi regane 2.5 ribu 2.500. Tapi nek supermarket, nek mall. Nek mall kuwi wis digenti black coffee. Ngono regane wis dadi 15.000. Masa? Gara-gara bahasa Inggris. Jadi umpama gawe kuliner, kuliner sing bahasa Inggris. Gawe kuliner sing bahasa Inggris. Contone kaya nek Klaten ngono Pak Deku. Sop chicken Mr. Deficit. Apa? Sop chicken Mr. Deficit. Apa kuwi, Pak? Sop ayam Pak Min. Sop chicken Mr. Sop wis ngarani sop chicken ayam Mr. Bapak Deficit Min. Dari sop ayam Pak Min. Dari ketok larang. Sop Mr. Sop chicken Mr. Deficit. Enak-enak lihat. Enak-enak. Apa? Omku sing kulino keliling kampung, yo tak kon genti. Genti apa? Tofu circle fried surprise. Apa kuwi? Tahu bulat digoreng dadakan. Regane 500 iso dadi 19.000. Kok iso tau? Umpama awakmu apa mikir ngono kuwi bahasa Inggris. Lah kita omongne lho warga kene lak pengen bahasa Inggris saiki sing rada anyar iki viral iki panganan kuwi. Apa? Chicken Smackdown kuwi. Chicken Smackdown kuwi tahu ayam geprek kan chicken Smackdown lho. Chicken Smackdown. Ayam maaf. Iki awe de- iki opo to riwa riwi. Ngono kuwi lho digenti black coffee ngono kan. ben iso dhuwur. Iki acarane ngunduh mantu. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Diparingi momongan soleh lan salehah. Allahumma amin. Sing hadir ya ngono, sing rawuh ya ngono didongakne le. Muga-muga sing rawuh hadir pada malam hari ini didongakne banyak rezeki. Allahumma amin. Diparingi sehat Allahumma amin. Diparingi panjang umur Allahumma amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe wedhus tambah weduse, sing duwe sawah tambah. Tambah sawahe. Sing duwe bojo tambah bojo. Lah kuwi ora oleh tambah, cukup satu yang dilandasi oleh cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Iya, maksud ciuman indah tetap abadi mak. Tak kikrik lambemu. Lah kuwi ciuman indah tetap abadi. Iki sadurunge wede menghibur masyarakat. Aku isin jane. Nyapa lo isin wong nganggo celana nganggo sing sing cethuk-cethuk lah mung ibu-ibu tok ning ngarep. Iya. Kamangka ibu-ibu iki luar biasa le tenan. Dadi wong wedok iki paling abot takon. Woi wedok kok abot-abot wong lanang. Kaya ngene iki nganten lanang kudune tak kandhani Mas. Dadi manten, dadi bojo lanang kuwi. Wis kudune siap paling abot kuwi ning alam donya wong lanang. Awakmu kok lambemu lho wong wedok iki tanggung jawabe gedhe. Gedhe wong lanang.
gawe rino wengi. Wong lanang tulang. Wong lanang garek maido. Lho, kare maido piye? Mangan. Pomane jangan kasinen dipaido sing lanang, nggae kopi pahit dipaido sing lanang. Masak iki lho, ora enak sing maido sapa sing lanang wong wedok meneng ae. Tapi resikune gedhi, resikune opo lak kompor gas mbledhos mati dhisik. Wiling-wilingen ngomong aku. Tapi eling-eling, Mas. Wong lanang kuwi kepala rumah tangga, tak ana Bapak Kapolres. Nyapa? Wong lanang kuwi kepala rumah tangga, dadi manggone ning dhuwur. Lah wong wedok? Wong wedok kuwi ngisore, gulu paling gak. Gak mesti Mas aku. Lah kok gak mesti? Biasa sosok ning dhuwur barengin Mas aku. Maksudnya, pita? Piye to? Wong lanang kuwi manggone ning dhuwur sebagai kepala. Berarti wong lanang kepala. Dadi sing tanggung jawabe gedhe, paling abot uripe yo wong lanang. Berarti wong wedok kuwi lak disentak wong lanang yo mengkeret. Mengkeret apa? Nggonku tak sentak malah bendal kok e. Ora tau roh. Kowe iki ora tau roh wong wedok masalahe. Wis rabi pirang taun to? Lho, aku iku wis suwi, Mas. Pira? 1 4 0 6 7 8 9 sangang wulan. Iya. Rabi sangang wulan, Mbok. Tapi kan suwi. Mbok panah mawadah waroh, Mas. Iya sik sangang wulan. Ayem. Sangang wulan iki sik cinta-cintane iki paribasan. Ora tau ketemu no wah telepon, WhatsApp. Jajal kowe rabi anak 10 tahun munggah. Akhire waleh nggo dadine. Contone, umpamane contone sik sangang wulan umpamane yeah. Setahun. Enek kesandung sing wedok umpamane kowe kesandung sing wedok umpamane. Umpama kesandung, kesandung aku kesandung. Ceklek. Oh alah Dik, mbok sing hati-hati mripate iki lho sakit. Lah, sesuk dihansaplas. Yo paten ngono kuwi, Mas. Kuwi sik setahun. Lah umpama beda lek wis 5 taun jajal umpamane mlaku terus kowe kesandung. Becek ngene iki. Heeh, kesandung. Mak ceklek. Aduh, watu, Mas. Sawang buang gale yo ngale-ngale. 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. 15 tahun bedone carane. Saya romantis Mas ini. Aduh, watu, Mas. Nyapo to? Heh, cepet. 5 tahun. Kuwi 5 tahun. 15 tahun. 5 tahun. 15 tahun. Eh, bedone nek sing 30 tahun munggah. 30 tahun mesti saya romantis. Nek teme-teme wis tuwek ngene, ceblok. Aduh, aduh, aduh. Ora bongkong isan. Bedone kuwi. Ya tapi yo jangan sampai seperti itu. Lah iya kuwi conto sing elek sok-sok nyontone kabeh sing apik. Ya contone ana sing elek berarti kuwi sing elek aja nganti dilakoni. Lakukan. Dadi kowe kudune sing ngerti. Ngerti. Conto kaya manten iki. Manten iki. Ngunduh mantu ya cara awakmu ngomongi apa Mas Faiz? Nah aku ngomongi Mas Faiz karo Mbak Dena ya cukup kae sing dienggo bancaan kae. Contone sing dienggo bancaan mesti ana buceng, tumpeng, kulup, panggang. Buceng tegese? Buceng Mas Faiz. Nak wis niat mlebu kudune kenceng. Iki omong apa to lambemu tak bacok dasmu kowe iki rumahku tak iki ngaten aku kuwi wajib lho. Mbu, nak wis pengen mlebu kudune kenceng. Iya roh, kok rumahku aja mbok meneh tak tuapok lambemu tak. Masalah iki dudu artine dudu purno ngono dudu karo duga. Piye-piye? Nak niat pengen mlebu kudune sing kenceng. Lah iya, kenceng atine kenceng tekate mlebu ning rumah tangga membangun mahligai rumah tangga yang indah dan baik untuk membangun masa depan rumah tangga yang indah. Ya ampun. Ketok ngene blegren nom tapi tuwek. Iya iya, ndelok utekmu. Aduh, masalah bocor le utekmu le. Kuwi buceng, kuwi buceng terus tumpeng, tumpeng. Nak pengen ndang metu kudune sing mempeng. Iki omong-omong dah. Tak sewodok ndelosar kowe kemalan. Mlebu sing kecepet metu sing cepet. Nak wis mlebu, pengen ndang metu kudune sing kenceng. Iya lara kenceng angel metune goblok. Mempeng ngono lho, Mas. Iki artine apa? Tumpeng. Nek pengen ke ndang metu kudune sing mempeng metu kuwi ketok hasile ketok hasile ndang dirasakne kuwi kudune mempeng mergawe mempeng golek pengalaman. Ya ampun, metu kuwi yo wajib. Iya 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 ya. Golek dhuwit ning jaba. Dadi wong wedok aja gondel-gondeli nek wong lanang metu golek pengalaman. Iya iya iya. Golek channel. Iya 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 ya. Golek link. Golek link. Iya iya. Aja mbok gandoli yo. Iya iya. Terus nomor mempeng ngono kuwi. Telu. Nomor telu kulup. Kulup yo boleh. Dalam rumah tangga. Heeh. Apa meneh nganten ngene iki. Iya. Nak kaku kudune ndang diceluk. Nak wis kaku. Nak wis kaku kudune ndang diceluk. Ngono nak randang diceluk garing. Masuk garing lho. Lah kowe ngomong iso kok jeplak. Maksude ngene lho Mas iki. Nak wis kaku kudune ndang diceluk. Dalam rumah tangga itu suatu saat pasti ada panasnya. Ah. Dalam suasana. Oh, lah sitoke dadi geni kudune sitoke dadi mercon.
tak tahu apa. Iki apa? Siji dadi geni, siji dadi banyu. Dadi umpama panas dalam rumah tangga kudune sing siji iso ngadem-ngademi. Engko nak padha panas malah iso bentet-bentet. Heeh. Bencah cerah iki mah ya. Nah, terus kuwi buceng, buceng sing guripol, panggang. Ngerti panggang? Ro, panggang. Nek isih numpang ndang dibenggang. Iya. Dibenggang pikirane. Nah, numpang aja numpang marang tua terus. Terus aja numpang wong tua terus, tidak selamanya kita hidup ikut sama orang tua, harus bisa mandiri. Kerja dilumbokne. Mergo wis tumpeng kuwi mau. Iya, dene iku sing mempeng, aja nganti lalile. Lali dhewe ki engko mulih mesti digawani duren. Apa ya? Pentile. Masa pentil durian ini loh. Nadane mas, ben nembang. Niki adek kula saking Rembang, asli Jawa Tengah. Rembang pun dilih? Rembang, Jawa Tengah Indonesia. Iya Jawa Tengah. Iya kecamatan lho. Rembang. Oh. Sampeyan ngerti pondok kono ora? Pondok di? Gusmus. Gus Mustofa Bisri. Iya. Raudhatut Thalibin sakulone sithik. Wesa. Ngulon sithik. Kuwi 500 meter, ana kali. Nyemlungo. Awakmu yo ngono. Nyebrang kali 500 meter ana nyebrang kali kuwi enek balai desa Waru. Waru. Lah, ngarep balai desa Waru kuwi enek omah tingkat telu rupane ijo. Walah, ya anake wong sugih jebule kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kuwi. Kuwi omahe Bu Polwan. Kuwi omahe Bu Meli. Bu Meli. Oh. Tapi ngetan sithik. Hah? Ngetan sithik ana omah rupane kuning. Mobil Innova papat, nah, Avanzane loro. Lah kuwi omahmu Pak Lurah. Omahmu lho sing gurine Pak Lurah. Gurine omah kuning e lho. Bener sing nyayek. Kuwi dudu sayek. Apa? Omahku terus tak desain. Desain apa? Desain kemenyek. Apa enek omah desain kemenyek? Awakmu yo ngono. Nadane. Nembang sing api aja nganti kalah karo penyanyi dangdut. Oke. Aku enggak mungkin kalah sama situ. Suaramu wis penak ditamtokne dina iki dudono kemaluanmu lho. Oke. Kemampuanmu. Lah ya awakmu kurang cetok, kurang jelas. Dadane. Kowe engko mulih lewat ndi le? Mbah wong aku rene ngemap lho. ngemap. Ngepro dias kuwi ngemap. Iki malah Google Map. Ngemap. Lah ya ngemap. Dalane iso munyer-munyer gumun aku. Ayo. Ya ora apa-apa lah. Jangan munyer-munyer. Pusing. Ayo. Iki tokone sapa to toko? Toko berkah tokone sapa? Mbah. Lah kok takon aku iku? Ha iya ngono kowe ngerti. Iki lho nyanyiku kabeh. Dadi aku nyanyi aja omongi terus. Ora aku ora mengganggu konsentrasi aku arep nyanyi apa iku kudune cetha jelas. Ngisini-sini. Ya iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cedake pondok ya. Cedake pondok. Melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Nembang aku loh mas aku. Wih jane apa ini nyanyi pamer watu. Ono kuwi nular ya, Mas. Iki lho nembang kaya aku ora mundur dek teko atimu masih yo sandaya ra ngerestuiku. Mari ngene, engko manteni apa? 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 Tilung. Engko munggah anggung kok okay. Tapi nanti. Kowe nembang sik sing apik. Sing mending iki Mas Pak Es karo Mbak. Iya, iya. Mbak Dena. Dena, coba. Urung-urung ya. Lah kowe nembange ora kesuwen kok. Iya. Santai, Bro. Aku jan tenan mangan wis seneng tenan aku. Seneng sing masak UPH. Awakmu kok yo apal kuwi. Sing masak sapa ae? UPH karo Sariem. Sariem tukang isa-isa. Aku ya apal wilayah kene iki kancaku UPH. Senengane kuwi mau. Heeh, digawe digawe sambel. Piyuh, lah. Padha sok remason le. Tenan, tamu. Nang sing ngapik, nembang sing ngapik. UPH. So. Sele. Nembang ngapik kuwi selendang biru dinyanyekne kono lho matane picek ngono Mas. Iya, iya. Kuwi selendang biru dinyanyekne kono liyane kono. Wong ayu. Lah iki lek seneng aku. Seneng iki lho. Ya senenganku kecilik ya. Sik to. Wong lagu iki lho saya tas telung wulan iso kecilik iki lho. Lah aku kan awet cilik, Paman. Oh iya. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Panggil aku Deva. Si
Sipah, sipah. Sipah, sipah. Sipah, sipah. Yen wis tresno ora pisah. Aku ngomong iki lho. Kuwi teko apa Mas? Apa Mas? Gulu menjing aku ngono. Iki lho teko. Kuwi apa Mas? Gulu menjing. Lah kok Mas gulu menjingmu? Adik, adik purik. Iya, Zeyeng. Nadane sih Zeyeng. Nadane kowe wetok, kowe dadi wetok, nane kowe dadi wetok. Sadurunge aku engko duet karo Mbak siapa? Dia. Mbak KDI. Mbak. Sak durunge aku duet karo kono, karo duet karo awakmu sih. Oke. Aku dadi cewek. Iya. Yeah. Lagunya apa? Cantik lagunya apa? Manut saja, yang penting romantis. Oh, iya. Spesial buat teman-teman siap. Berdua. Oke. Okay. Gering sudah rasa. Lah kok malah sedih to. Lah apa? Ya sing iku. Bila. Oke. Okay. Bila. Alah, nang lambemu. Wis tuwek bareng mbok warai. Ibil. Dewai pil bila kamu itu di sisiku hati rasa syahdu. Satu hari etak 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 tak tungtung pedot sulule tak bertemu ayo ayo bareng ono lha awakmu tak e ping pira to mau pindho hati rasa rindu nanti saya iso delok lagu apa ae dangdut oke okay. Dangdut India oke okay. India oke okay. Arab oke okay. Sembarang India malah penak India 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 ya ya gue minta ya oke okay. Mata di bijak. Lha kok malah padha pilek lho. Lah awakmu yo ngono malah mbok liling kok bayar. Oh saiba. Pedot-pedot le. Oh saiba. Oh saiba. Oh saiba. Tresno koe, aku sayang koe, muga-muga wae, ayo rapi. Misine kudu sing apik sadurunge asli karo sing wedok. Kowe kudu sing apik nembang sing kepenak. Okay. Aja nganti ngisi-ngisini. Om, kok ngising-ngisini piye to? Ngising-ngising. Ngisin-ngisini. Ngising-ngisingi. Iki mau. Ngisin isini. Nyapa kok ngising-ngisingi? Lha ya, kleru cangkemmu. Lah to apuk basa. Ngising-ngisingi. Ngising-ngisingi. Ngisin-ngisingi. Nadane coba nadane. Oke, nadane gini-gini. Sadurunge wedok. Yep. Ngatakan kok sing pocok. Ngatakan kok. Sing ndi? Iki lho pocok gedhe lho. Masalah. Sinden ngenyek. Sinden kok sinden kok galon. ngono-ngono kuwi juara lho mbiyen Jawa. Juara ten. Apa ya? Juara, juara sinden. Juara nonyo wong kuwi wong ki mbiyen gali ya. Awakmu ora ngerti prestasine. Maju. Wah, iso gedebek iki jane. Kena ditonyo tenan lho lha. Jane menungso apa pentol bakso. Aja nantang perkara karo sinden iki awakmu. Nembang sing apik, aja nganti anu. Nembang sing apik. Iya iya iya. Iya iya iya. Gedebek gedebek. Ora kok nyelot langsing lho Mas aku. Lah peno mang mobil sampean pas munggah gak kuat sapa sing ngekek nek gak aku. Iya. Heeh, pas kene mundur. Oh, mundur pedhe mundur tang gletak. Ngawur lah, uang kok mesti. Ngono iku ya jasaku, roh. Iya. Ya roh. Porek lho, aku porek lho.
aja. Ini lho Sin. Dene. Aja. Nembang. Sin sapa? Sinta. Nembang sing apik, nembang sing. Aja Sinta kuwi lho. Lah iki tanganmu sak cagak telepon. Nembang sing apik. Nembang sing apik aja nganti ngising sini aku. Iya ya, Bos. Iki ya dhewe niki diundang ning kene iki atuh-atuh komplit. Iya. Nadane. Bismillah sih, ben selamat donya akhirat. Dadi yo lancar sekabehane nyanyi yo lancar. Kowe nembang-nembang barengan penak to, Bro? Iya, Bos. Iya. Kanggo tamu apa nganten? Tamu-tamu. Apa Pak Cilung? Pak Cilung. Yo Pak Cilung, keluarga besar Pak Cilung kalau masyarakat kene kan wis ngenteni guyon maton. Ya iya. Pene apik. Iki tegah bumi bersih desa ditanggap Pak Lurah insyaallah. Dadi awakmu iku ben apa jenenge diapik-apikno kanggo promosi guyon maton. Menengah. Lah umpamane iki kan sing nyawang kok akeh. Matamu yo. Rumahku dume kon meneng oleh rumahku tak biaco ndasmu. Gak iso cangkem. Iki lan nesu mangan mercon. Urip bocah iki kok rumahku. Dik. On pisan kakek ngomong. Lah iya aku bareng. Awak terus marah-marah. Bareng masalah ya, aku ya masalah ini aku aku jadi menengah lah, kemudian aku bawa menengah bisa nih. Aku tapi kalau Pak Cilung konco, aku konco apa lagi? Awak dibi nyambut kayak gini-gini, kamu masa mau berikan aku gini-gini? Jancuk, syukur, salah sopong nantang perkara. Wong iki yo wis arep nyanyi kok sembuh malah aku ngomong terus. Aku kangen, aku telung dino ora dipisui jelas. Ya kayak iki lho. Arep bos dipisui wonge ya kayak iki. Arep Mbak Yuni Sinta iki. Iya. Suti. Nembang sing apik. Pindah samudra pasang kang tanpa wangenan. Iya kak, andean nih kak. Ngono diarani mbak ini. Kering keliru kibatnya, sopo? Klangklong. Sapa mau? Wong edian lu. Ayo, langsung tonyonen. Eh, teman. Induk, teman. Wong diomongi wong diomongi. Lah wong aku kan wis ngomong, omongane apa-apa kan kudune pina. Iki lakon apa ta kaya minat jinggo iki? Nyapa? Nyapa? Ngeteng ta, Pak? Oh ya selek sampe ra tak gawe. Layak kok rumah aku panggungnya iso jonjing. Jebul anu slep pindo. Pindo. Ah. Sak. Biyan teng kempos kowe malah mau wis ora. Kene ora oleh malah aoh. Mang sore pen banting aku mendal lho bos, gak kempos kok. Dul. Padahal bola bekel. Aku sakmene iki gumun andukmu sepira ya, Prof? Kowe mesti nggae andok Indomaret ketutup kok kene tok kene gak. Kowe mesti. Aja ngapal. Kowe mesti nggae andok Indomaret tuku ndek kenane ning hotel andok Indomaret. Mas, aku ados. Lah kok burine glowang. Nek apa-apane. Ayo. Andokmu sepiro? Lah kan andok hotel iku ya apa Indomaret kan ya sak mono sih, Bang. Ora lah, hotel gede, Indomaret apa sak ini. Ya kan mbok tuku opera. Kan tak dodok hotele. Dok. Bajikan rame lah tumpet. Lah kok metu ning lawang? Ngene lho, ngadep aku. Aku sih ados. Oh ya wis, lah kok bali. Iya ta. Tapi gegerku ketok yo. Ya ketok blunus kaya babi. Dene duwe dulur kok kaya masaku. Wong kok yo aneh-aneh. Sesuk-sesuk lah gawe andok itu kloro. Dadi kene karo ngene ora laku ngene. Lho kapan ane aku yo pengen tukono kathok lho. Wis tak peseni ukuranku iku S. Lah kathok ukuran S sikil sitok. Kawir. Tapi kan tak gawe tetep ae. Mau gawe ning ndi? Lah digawe manggung karo dhek lah kok malah main elektron iki lho. Tamung sesuk-sesuk nggih celana, lah kok celanaan cekak. Ora nggih kathok, akhire kathoke sitok sisi dadi putih nang ngewer-ngewer ngalor ngidul. Sesuk-sesuk aja ngono to, Prof, aja ngisi-ngisi. Aja mbok baleni ya, Mbah. Duwe dulur kok kaya ngene iki awakmu pedhot wis wiket kapan. Ya wis kenyataan ini aja ngono teles lho. Iya, iya. Sesuk tak kado-kado.
Ya roe sampe lek aku ngompol. Bindu samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring seliramu sayang. Iki lak wong wis sinau belajar nyanyi wis suwi. Heeh. Umpamane sik belajar enek sekitar lagi rong setahun koyo piye nyanyi koyo piye? Setahun pinter iki wong piye olah vokal. Belajar sik setahun. Lagi setahun. Nyanyine piye coba lak setahun. Aku koyo mbake kemos koyo ngene iki wis apik. Sing setahun. Ayo. Setahun. Paling ndak ya wis rada iso. Ya to iso. Pindu samudra asam. Ya sak meniki. Karaoke seliramu sayang. Nah, ya iki. Mas, nyapa? Kuwi gak bojoku to. Ya iki, suarane penak koyo ngene iki. Lah kan ditoto. Ditoto. Contone umpamane koyo anu, koyo umpamane sing lagu sing sangat sing kowe paling seneng sapa sing nyanyi? Sing paling seneng. Suarane sapa? Saibah. Oh iya, Saibah ya coba. Saibah yang Banyuwangi. Iya iya, sing tatuan gitu. Oh. Iki lho kok rumah aku Saibah kakok-kakok kene. Ya karakternya. Oh, karakternya kan gitu. Wah, enek ngesesai lah Saibah ya. Iya. Coba. Yang lagu yang sudah aja ya, soalnya iya. Pas untuk tone suaranya. Iya iya iya. Selendang kuning. Biru. Selendang biru. Biru, Mas. Kuning gitu. Yen kowe jaluk lebih manding aku singae yen wis mati rasa endang omong pian lha koyone suarane koyo ngene iki aja gandali karo tresnamu urung tau roh asline wong-wong lak roh aduse tinan. Aku mendino lah karo iki. Berarti nembang-nembang apa-apa iso ya? Ya bisa. Umpamane nembang liyane Selendang Biru sing lagu-lagu sing sing lagi viral. Viral-viral. Oke, siap. CDR, Mas. LDR. LDR. Tapi kan kolek kaso. CDR nyucuk bun-bunamu kowe. Padahal osteoporosis. Untuk vitamin, Bang. Sesuk ngono nduwe rada gedhi kan. Ya mang tak gawe lo nyelempet. Ayo, ayo nene LDR sing celana es kae isih apa suwe, Pak? Feeling ning angenku mung kowe. Sing paling eni aku iso nampa kurangi aku. Roncong, roncong. Oh,
Jawa. Iki tak campur-campur jenenge campur sari iki ya ngene iki. Jenenge campur sari iki apa-apa ki dicampur-campur. Al genre harus bisa. Ya biasa e, Bos, tapi peranu bait atau apa kok iso rock dadut troncong. Mak, karepmu piye wes? Karepmu njaluk piye? Lagu sing apa? Mate antaranya iki lete dawa. Ya wes, ya. Entek bait ganti, entek bait ganti no raimu wong. Lah iya. Ya sepurane syukur dirai-raino. Ben, aku manute aku koncone Pak Cilung kok. Iki dadi bait kowe nyanyi apa? Nyanyi apa? Mo gak nyanyi. Loh, iki piye? Sinden kok ora nyanyi kuwi apa? Iki lho kowe kok nesu kuwi lho. Sinden kok yo nyanyi nek kene iki nyanyi wong aku iki lho nek kene iki campur sari. Menghibur lho. Ndi bocah gedhi. Eh, kae lho ning mburimu kae. Malang ilang kok rumah sakit. Mo gak nyanyi aku. Lho. Kae nyanyi yo, kowe iki nyanyi. Ngene wis, apa nyanyi karo sisi toke? Sopo? Duet ya. Yo, hadir tampil lagi artis selanjutnya kita duet bareng-bareng masih bersama Mbak Prabowo ini. 3, 2, 1 sepotong langsung sepotong deh. Silakan cantik. Les bar nyanyi agak rono. Enggak kok langsung lungguh. Lah aku yang bodoh-bodoh bintang tamu nih toh mas. Ini bintang tamu yang terakhir untuk anda. Kalau ini nanti nyanyi kita langsung idoni coy. Yo jangan idoni lho. Jenenge artis metu kok didoni iki lho. Adik. Ya paling gak iki dihormati. Alah alah Rene. Dihormati. Rene, Rene, Rene ya ampun. Ya ampun. Nyapa? Ora apa-apa. Hormat. Ora. Grak, maksudnya hormati sing piye? Ya paling gak iki ya ning kene iki masyarakat kene kan ngerti to sapa to aku. Ya sik sak pantaran karo mbake kae to. Mosok? Sapa? Ke mbak sapa? KDI. Mbak Reza. Ya iya aku ya Liti KDI to, Mas. Loh, KDI kuwi nek kae kontes dangdut Indonesia. Awakmu ketua dadu Indonesia. Kowe iki aja ngono mangsamu. Ono Pak Pol. Tidak boleh lho. Tidak boleh. Kan masyarakat itu tidak boleh. Penyakit masyarakat. Kowe aja nganu lho sesuk tanggal 5. Ning mabes. Mabes to, Mas. Hari Bayangkara ta wae. Yang ke berapa? 78. Apal lho. Apal lho di DP kok. Berarti nembang kepena. Nembang ya kepena. Namane siapa? Nyiliti, Mas. Siapa? Nyiliti. Nyiliti siapa? Nyiliti Pak Suwarji. Maksudnya nyiliti. Nyiliti iki sapa? Mburine iki lho. Nyiliti. Yana Widyaswara. Oh, nyiliti Yana Widyaswara. Iya, Mas. Kaya suarane kuwi melengking. Lho pancen suarane penak kok. Sowan ning Pak Suwarji ya ampun dalane, Mas. Ora apa-apa. Wah, dhuwur lho. Lha kaya aku liwat ya ampun dalan kok kono unggang-unggang nak ndeder, Mas. Enek pertigaan aduh aduh meh aku. Meh. Ngiri iki wet asem nganan cah cilik. Akhirnya aku wis bingung tak banting ngiri. Waduh wet asem kuwi. Wong wet aseme cilik sakmene kok, Mas. Jane ora usah rono nganan ae. Eh cah cilik. Ponakmu dhewe ora mati ora bongko ya ben kok rumah saku. Adik. Poso ponakan. Adik. Ini. Pripun, Mas? Kene. Ning daleme sapa iki, Mas? Ya Pak Haji Suwarji. Pak Suwarji. Iki kan dalam rangka acara tasyakuran ngunduh duren to, Mas ya. Ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Download wedding. Ya, ya. Download wedding. Download wedding. Kowe dongane apa? Dongane untuk Mas Faiz dan Mbak Dina. Semoga bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diwenehi momongan soleh lan solehah. Amin. Nduk, Cahyu. Ya, Mas. Asline ndi tenduk kene? Aku yang Jombang kene. Jombang ndi, Nduk? Ya kene iki daerah kene. Ayo ndi? Daerah. Daerah iki ana wilayahe. Anu Bareng, Mas. Bareng? Iya. Oh, cedak kene. Bareng ndi? Barenge anu jero, Mas. Di. Klub. Barenge ta, Mas? Kluwek, kluwek. Eh? Kluwek, kluwek. Kluwek apa kluwek? Kluwek, ya kuwi lho. Kluwek.
Wong aku eh omahmu dhek kok sampeyan. Awakmu apa wis suwe ora ning kono to? Lho aku pindah lho wisan. Eh, mau ning kluwe. Mane ning kluwe. Saiki online. Pindah ning kota kono aku saiki. Saiki? Heeh. Saiki nyapa? Yo iku. Nyapa? Ngontrak ya. Lah ning kluwe kuwi lapo? Yo aku yo iku to Mas. Dhisik kan bakulan to ning kono. Bakul apa? Bakulan jual beli. Jual beli apa Mbak Yu? Kroto ilmu. Kroto ya apa Mbak? Kroto ya pakan manuk to. Manuk sapa? Pak Suwarji. Iya iya. Berarti Pak tapi wis ora saiki Mas. Saiki wis online saiki aku. Online. Saiki antak apa open BO ngono ki. Ngirim panganan iki lho. DO. Apa? Daily order lho. Lah iya liwat aplikasi Jo iki kan op. Kuwi wakur grep iki lho. Grep. Lah iya grep. Grep. Grepek mbokmu yo opo rumah aku. Nembang apa ora? Kene desa anu Mas yo. Mbok. Lho. Mas iki desa Pangklungan ya. Iya. Wono salam luar biasa Mas penontone. Pak tenan. Penontonnya iki gimana? Pak Suwarji iki duwe gawe bengi iki. Aduh. Ning gone kandangan macet total. Perkara acara iki. Terganti ban Mas itu. Oh, terganti ban. Macet dadi dawa. Iya, iya. Rumah aku nak gara-gara suasana penontonnya bagaimana? Yo luar biasa. Seneng apa ora kowe main iki? Yo seneng to Mas. Kok iso seneng nyapa sebabe? Yo mergo ditanggap to Mas. Mas rene dolan sing nyapa. Seneng iki maksudnya iki senenge ketemu. Senenge ketemu warga masyarakat iki ya ampun sing guyu akeh. Sing seneng akeh. Sing nanggap parang-arang. Sesuk mben Pak Suwarji wis ngomong ngendikan. Nanggap ne Mas. Iya no. Nanggap apa? Rong wulan kas. Bareng-bareng rene kabeh. Komplit. Delok YouTube. Ning ngarepan omah lho. Delok YouTube. Nek YouTube ora rasa rong wulan to Mas. Lah nyapa? Yo kowe lah yo iso kok rumah. Nembang ya, Mbak. Nembang. Iya. Wis nembang baru kamu. Lah aku wis nembang. Wis kok iso enek serbete soto bareng nggih apa to, Mbak? Mecake kurang gaul iki. Ya apa? Ya dijelasno iku apa ngono lho. Iki ngono golap umbel, Mas. Nesu. Aja nesu. Lho kok iku lho liyane ra gawe kok iso gawe. Yo iki sayap ben ketok demes ngono lho. Dikasih sayap biar nembang, nembang, nembang. Maune kan tak tengah iki tak pinggir. Heeh. Sakene tak tengah biasanya bocor sosok tapi sayape ning pinggir. Iya iya iya. Modelmu kaya apa? Kaya sponsor. Padha wedoke kok tak. Kon sesuk tak cek kodam lho kon. Kodam. Wis kodam. Kodam. Cek kodam. Nembang. Ya nembang. Jelas ngajar. Lah kok apa kok dicek? Nadane apa? Nadane apa? Pakai apa? Ya njaluk mayor. Mayor, mayor. Nembang Mas, yang kopral. Ben nembang sik mari ngene terus keluarga besar naik. Pak Suwarji naik ya. Nadar Mas. Eh Mas, Mbak. Mbak. Lali aku. Mbak apa Mas toh? Mbas. Ya Mbak toh. Mbas. Lah kok Mbas? Mbak karo Mas. Mbas. Ini kan gue ini acara kupatan toh Mas. Kupat apa? Kupat luar. Kupat luar. Kupat luar. Kupatan, kupatan. Jabel kupat luar. Kupat luar. Lah iya kuwi lho. Nadar iku kupat luar. Kok iso kupatan iki lho. Luaran. Rumah saya aku riyoyo. Duh. Oh nggih mengi barang Mbak? Mengi. Dehem kok mengi. Lah kok kaya wong penyakit mengguk. Kuwi ora kesetrum to ndase koyo ngono kuwi. Apa masalah? Lah iki ya sinyal to Mas. Aku nek ning ndi-ndi mesti gawe ngene iki. Dadi iki mau aku munggah Wonosalam. Iki wong sing ning isor ngerti lho. Eh lho liti tanggapan Wonosalam ketok celorot. Iya lah ngerti. Lah lek nek gluduk. Aku lek gluduk delik kok. Ngantem dasmu pecah kowe. Wah ora. Nek Bang. Cocok ngengesan. Kaya rusak senengku, Mbak. Seneng ya seneng kok sore malam. Nembang apa? Saking senengku lho, Mbak, aku ndelok sampean iku. Nyapa? Kayak rawa rontek. Iki pancen kodam rawa rontek ya nek. Alah, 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 aja kodam-kodam cek kodam. Dibacok. Lukae balik nih Mas. Iya, iya, iya. Aku tahu lho, Mas. Kan kodamku rawa rontek to, Mas. Iya. Dibacok, jet ngene, lukae balik. Iki telung wulan balik Mas. Lah. Kuwi yo dada. Awakmu sunat berarti yo balik. Yo balik. Obati berarti. Kok sunat iki wedok. Lah kowe. Kowe kok muni balik. Lah iki lho. Aku lek yo teriat ingat. Alah. Hey, hey. Iki ngene kode. Lagiane Mas. Mayor.
Sang Patih Sigro Anoto Baris. Hei, Sang Dewi Katon Lampami Amba. Wis apa tambah sing nindi kowe ta, Mas? Iya. Iki lho Sang Patih Sigro Anoto Baris. Lho kan pancen aku teng ngono. Sang Dewi Katon Lampami Amba biar mewangi semi kriwi adati. Kok malah blerak-blerak? Matur nuwun. Anak, anake sapa iki? Anake sapa iki? Aku ndarani ngamen lho, Mas. Iya, terus dandananmu. Kowe ro kuwi, kuwi iki bocah iki biasane ro nek lampu merah koyo awakmu koyo bone kasih lampu merah. Lah, selak ijo mas gila, selak ide arut dasi darani aku badut Marshall ini ya rapopo bujuri uca adek adek ini tunggalnya gak enak toh hei nebang saya tekor sang awas lo jatuh sang Dewi Katon Lamlami amba bar mawangi asami akhiri cocokan saben-saben dieling-eling kayaknya mau urat marah tuh gue. Kok angin lah. Aduh dek, aku sengler. Wih, itu tuh wih. Janjine ora kenangan. Gue angin mentol lagumu gue. Liane mas, lagu seng. Anu ambiar ya. Ayo ya ambiar ya, biar. Biar. Mayor ya mas, mayor. Mayor. Orang gue seng paling gue. Duduk. Eh. Lagi nih, lagu nih gue mas. Lagi nih siapa? Siap. Eh. Lagu ini segar dingin. Sigar. Sigar. Segar. Segar. Lagu ini siapa? Sigar. Sigar. Lagu ini siapa? Mbo pirang telur. Orang yang kaya loh. Siap. Ya, jam 11 bengi aku mbo tinggal no. Wih jane lah nyanyi yang juru toilet apa itu leh. Wih lagu ini apa wirang wih. Aku sing sambat. Sinten. Sinten sing sambat. Sinten sing sambat. Lah iki lho iso. Anu kula njengat. Pas kowe ninggal lunga, ayangku malah kumat. Lagi bunga-bunga nyawang anumu. Tak tutupi klambi jebule ketok gede. Masalah. Tuh, sejatine badar iki wudut apa tok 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 tok. Sopo? Ora ngerti aku. Sopo? Ya aku iki kang aran pangisingan. Pangsing-sing, pasing-singan, lakon meso jenar iyo. Pasing-singan, pasing-singan. Iki, awe dewe kudune sing gabung wong papat kudu sing penak. Oke mas. Ojo nganti ngisini-ngisini. Siap deh. Bersama adik, siapa? Riza. Riza Kadi. Bah, eh. Jam rolas, bah. Daya gila. Ditari na penontonnya, bah. Oh iya, ditari. Eh, Mbak Riza iki pancen. Iki mangke. Iki piye Pak Cilung penontonnya kok ngene? Niki mangke jar jam pinten? Pancen yo artis. Terus. Jam setunggal jenengan kiat. Jam kali kiat. Kuat. Jam 3. Kiat. Aku enggak kuat. Cakemku ora bosok. Lho. Sopo iki? Ya iki Mas. Sopo iki? Iki suarane Mbak Reza Kadek iki tenan. Wek, hei. Lha iki padha karo kuwi. Kuwi anduk Indomaret enggak cukup ya. Aduh. Kuwi iki sapa? Kuwi Pak Adine. Kaya manut ta itu. Sitoke. Mbak. Sini, Mbak. Iya, waduh, ya ampun, waduh dure, ya ampun. Alah. Ayo, madhep kok tak bantu gasmu kowe. Eling padha wedoke. Iya, ya wedok. Padha wedoke. Mikir dikakeni mikno, kayak mikno mbaknya. Agak ke sidi, Mbak. Sini. Sini. Wah, rumangsaku. Rambutnya jenengan teng pundi?
anu ngelotok mbak. Uang sinden kok dasi ngelotok. Sinden kok dasi ngelotok lah rawamu rene. Uang ini mbak koyok sing cantik koyok ngene ini nembang mesti kepenak. Orang ngisin-ngisin nih koyok dikau. Lagi yang muridku Thomas. Loh, apa iya? Masak? Lah iki dhisik les ning gone primagama ya sampeyan Mbak ya. Primagama ora. Oh matematika. Matematika kuwi kok pekok. Kowe iki iso apa to nembang koyo Mbak iso apa? Piye jajal Mbak. Ngene ngene Mbak, ngene Mbak. Orang tiga sini, orang tiga sini. Iki lho nembang koyo ngene lho contone. Jajal, jajal. Nanti nanti coba. Wetok nada wetok sembarang. Iki lho. Iya. Ngene. Wong telu ngene. Iki mbok masuk lanang suarane wedok iso ora koyo hatang kowe kuwi ora masak. Hey, hey, tiga, dua, satu. Hey, hey, hey. Melok grupnya pernah? Yo beda toh mas. Iya, iya. Lah ngomongnya grup yo, aku grup A, aku grup B toh. Berarti lah ngomongnya kini grup A, aku grup? Grup B toh mas. Oh berarti. Grup A siap? Siap. Grup E? Agak siap mas. Agak. Siap orang. Siap. Orang siap tak banteng dasmu. Gitu. Siap pak. Ini mulai lagu-lagu. Lagu menapakmu. Wis suwi apa? Roh nyanyi-nyanyi ke suwi apa? Ya sudah lama toh pak. Lama kan? Lama. Grup A siapa saja? Satu. Selendam. Nomor dua. Riza. Nomor tiga. Apa? Liti pak. Masuk satu dok. Lainnya lain mana? Joni, Budi. Ini mana? Anu izin pak. Oh izin. Ya, tak wakili saya sendiri. Yo, dewe berarti ya. Kuat deh, musuh wong telu kuat. Kuat, Pak. Berarti lah sampai kowe iso menang, wis langsung dapat hadiah, Pak. Oleh hadiah teko gini Bapak Surat Suwarji. Hadiah apa, Pak? Iki engko dikai jenang. Ayo, mau jenang tok to. Nadane ya. Minor, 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 minor. Minor, minor. A minor, A minor. Eh, coba tiga dua satu, yuk. Seratus untuk grup A. Makasih. Ini standarnya ya pangananku toh pak. Teng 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 apa met-met lho Mas. Lah sampean teng aku yo. Iki tak jajal sih. Oh, dijajal. Kowe ora iso. Iya iya, Pak. Ya. Ayo. He he. Pak, ayane iku mat, Pak. Iki aku belajar. Awakmu kudune iso. Aku belajar kowe. Iki lho kaya ngono. He he. Ya, iki lho. Iki lho tangan tok lho tangan tok iso. 3 2 1 yuk. Ya, siap. Yuk. 3 2 1. Pak. Masuk langsung medun, Pak. Berarti gue ra iso. Ngono jero pinter. Gak mau kanca-kanca nih. Iki lho dong. Gawatupak. Yang koyong ini lho. Ya. Naik koyong ngono lho. Kayak tadi pak ya. Yo. Yo. Dua kapat. Ya, pokoknya gue ngarep iso, ya, mesti ya, burinnya iso gue. Ayo. Pokoknya tatak. Iya, tatak sih, ayo. He. Ah. He. Asik. He. He. Lumayan, lumayan, lumayan. Ayo, tiga, dua, satu. He. Asik, asik. Yo dijajal sih. Lara dijajal kok ora iso. Langsung lagu loh, Pak. He. Oh iya, iya, iya. Pak ya. Iya loh, lak. Potong-potong berarti potong-potong. Lampu menit los, ya. Ngene berarti nggae vibra. Vibra pak ya. Vibra ya. Okay. Yo, one two back up. Hey, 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 hey.
berarti gini ya. Kapato bat. Nadane kaya iki lho. Lah kok ngarep wis getar lho, Pak. Ya iki yo getar yo iso kene. Ayo 3 2 1. Ya. Jajal itu penak seberapa kemampuannya dia untuk bergetar atau getaran suaranya, vibranya itu terlatih itu apa? Nyapa? Kacanya harus maput. Berarti iso. Barak getar nuram mbok endek nih. Berarti iso. Bisa. Lah pokoknya lagu iming-iming iso. Bisa dong, Pak. Kakak iming-iming kakak. Nggih. Sini sini. Tengah sini enggak apa-apa. Ade sing anu ya, ade sing sing bengok ya. Oke, Mas. Weh, loro kene, loro kene. Oke. Nadan ya, Nadan. Dicoba ya. Bojone uang. Lho, durung. Kono sik lagi awake dhewe. Susu. Iya. Bar kene lagi awak. Payunge jebol. Dereng. Bisa dereng. Payunge sapa? Jadahe mambu. Beda kuwi. Beda kuwi dayuwe teko. Oh iya beda. Jajal sik, Pak. Jajal sik. Coba rame. Jajal sik, Pak. Jajal sik, coba sik. Janji-janji janji bayar utangnya. Hei hei ha ha ha. Nyapa mbak? Ya sing bareng toh. Pengen apa ya? Sama ngidoni ya. Ayo. Pengen ngidoni awakmu. Aku kaya kloset. Lah aku ora bareng loh. Hei, iki kula sampe janji, kok sampe guyu. Wih berarti bayar kancane. Sampai ayo. Pokoknya nyanyi kok sampe guyu. Oh, aja guyu. Bayar kancane. Bayar kancane. Sampe ketok untune sampe didenda. Loh, ya mesti ketok. Ya ora iso. Ayo, ora lek guyu, Pak. Nyanyi gak lek guyu. Ayo. Allah. Nyapa? Aja ketok untune. Oh, ra oleh ketok untune iki lek guyu. Untune iki. Oleh ketok untune tapi ra lek guyu. Nyanyi kudu sing serius. Ayo, serius. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hei hei ha ha. Ayo bayar. Bayar. Mas. Bayar. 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 Guyu. Sampe. Sampe kok. Manu Mbak Risa guyu. Baik. Diambung. Ayo. Melu aku. Nengen aku wani orang guyu. Wani aku orang guyu. Ngambung ngambung. Guyu wo. Ayo ayo. Gak lah guyu Mbak. Gak lah guyu. Yeah. Kau janji, janji. Janji bayar utangnya. Hei, hei, ha, ha. Kau tawar tawar. Ojo semoyo wae. Hei, hei, ha, ha. Kau janjikan kau tawarkan cinta. Imin, imin saja. Bojone uang, hei hei ha ha. Kalau cinta milik orang lain. Bojone uang, hei hei ha ha. Sampun bojone uang, hei hei ha ha. Hup bojone uang, hei hei ha ha. Oleh kata untune dah. Untune bojone uang, hei hei ha ha. Gua tak mantu. Mantu bojone uang, hei hei ha ha. Ayo, arep ning dina iki, ayo. Piye bojone uang? He he ha ha. Sampun. Sampun bojone uang. He he ha ha. Sampun saestu niki sampun. Saestu bojone uang. He he ha ha. Ayo. Yo. Eh, nyerah. Bojone uang. He he ha ha. Sampun kula nyerah. Nyerah bojone uang. He he ha ha. Hei, iki kok golek anduk Indomaret angel. Aja, ayo anduk, anduk, anduk Indomaret. Aja. Mbak Risa sampe bingung lho. Ngembang itu ya, Pak ya? Iya. Iya bojone uang. He he ha ha. Aja bapak ya. Eh, paling mike paling. Aja jawab. Paling mike. Ora ora. Bisi ning aku Mbak, aja jawab ya. Ngalah ngalah njaluk ambung. Paling mike, lak mike. Masa ta? Iya no. Masa iya lak mike. Jajal sampean ngomong apa, Pak? Mau ngomong. Halo. Halo bojone uang.
he he ha ha. Mike, Mike, gantin. Gajah ngomong, bener pula. Aku ora pengen ngomong. Ngomong bojone uwong, he he ha ha. Iki mati Mike. Jam rolas. Rolas bojone uwong, he he ha ha. Ayo lanjut. Yo. Tes tes, halo halo. Ana apa ta? Ayo. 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 Kok ra metu senggake ya? Ayo. Senggak apa? Mosok Mas Aktif entek iki. Iki jam wis mundukkan pukul. Iya. Mas manten, Mbak manten tolong kesini bareng-bareng kita nyanyi-nyanyi bareng-bareng mari gini kan Mas manten, Mbak manten. Pak sama kuat luarnya. Pak Ibu Hajah Nur, monggo. Monggo mriki katuran mriki naik panggung kita acara kupat luar kan pas jame pas jam kali welas. Nunggu dulu Mbak ya. Iya bojone uwong. Eh mike iki lho. Enggak dia aku. Monggo keluarga besar Bopo Suwarji katuran Mingga. Yo sepalan sepalan sepalan. Cepat. Hey! Bareng-bareng keluarga besar Pak Haji. Mas Sondok, Mas Sondok. Bapak Haji. Ndok Sondok. Bapak Haji. Sing ndi Pak Haji, Mas? Kae lho. Oh, Pak Haji iki. Oh, Ibu, Ibu oh dereng. Mas Faiz. Eh, Mas. Mas oh, tasik. Tasik ganti baju. Oh, ya nunggu 2 minggu enggak apa-apa ya. Kesuwen kok 2 minggu, mosok ganti baju 2 minggu. Nggih, kersane Pak Sondok. Nggih, nggih. Pripun? Kajatipun ngeluari ujar nggih rumiyin Pak Suwarji kepingin kagungan anak wedok nggih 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 lajeng alhamdulillah kinabulan kaparingan putra putri nggih nggih lah sarene ujar sakniki diluari oh ngoten nggih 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 niki ampun kula niki wonten sing paling tuwek ten mriki wong kula tesih enem ini Mas sing tuwek ya mung iki aku sing enom ya Mas. Gue penting di Al-Fatihah kita. Inggih, semoga para rawuh sedaya ingkang menulya sami dipun sekseni menika panjenenganipun Bapak Suwarji dalasan Ibu Nur Sianingsih badhe ngeluari nazaripun. Nazaripun mbok bilih sawanci-wanci nggadahi yuga estri mangke badhe dipun tanggapaken cak percil. Dalu menika sampun kaleksanan panjenenganipun Bapak Suwarji dalasan Ibu Nur Sianingsih sampun kagungan yuga estri. Dalu menika sampun dipun tanggapaken cak percil pramila badhe dipun luari nadaripun. Semoga dipun wasaken suratul Fatihah mugi-mugi sedaya niat lan kajatipun Pak Suwarji sekeluarga tansah kinabulan binaringan rezeki ingkang barokah binaringan bagas kuwarasan. Amin. Amin. Allahumul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Muga kabeh paringi selamat Pak Haji Suwar. Mriki Pak, mriki Pak. Mriki Pak. Rahayu Durga Mendak Kala Sirna. Ah, bener niki mriki mriki mantennya yang sini tengah, monggo Ibu sini. Ah, siap. Iya, Pak. Kita foto dulu. Kita foto dulu hitungan 1 sampai 2000 Pak Sarji. Banyak ya. Kebanyakan. Pakaian. Siap. Bapak, ini mohon maaf kalau sudah naik panggung
kita itu ada persyaratan dari Guyon Maton. Apa kakak? Persyaratannya silakan. Ingkang sepisan nggih menika nyanyi Pak Nji. Tuan rumah pun tradisi Pak Nji. Pertama nyanyi. Nek nyanyi mboten saged. Ada yang nomor dua nggih menika joget nih Pak. Tapi joget kesel Pak mangke Pak. Niku capek. Nek nyanyi kalian joget tidak sanggup. Ada yang nomor tiga lebih mudah Pak. Nomor. Nyawer mawon Pak Nji. Jenan, lebih cepat lebih baik Bapak, saran saya yang nomor tiga saja. Yeah. Karena nomor satu, nomor dua sudah dihapus Pak, jadi tinggal nomor tiga saja. Monggo, ini lagunya iming-iming Pak. Lagunya ini kok, Mbak lagunya iming-iming tadi ya. Yuk, tiga, dua, sini dulu. Tiga, dua, satu, yuk. Wow, ngantar Pak. Oh, Mas Rabah, gih, siap. Pakai beri kong, gih. Monggo Mbak, terima kasih. Mbak, baras. Tetap di tempat. Baras. Mbak, tengah, Mbak. Mbak Risa di tengah. Oh, iya. Baras. Woi, tamangi. Siap! Ayo. Rondo Wayuwangi. Ada permintaan dari keluarga. Pak Cilung. Rondo Wayuwangi. Minta lagu Rondo. Oh, jaranan nih. Oh, iya. Rondo jaranan. Perawan Rondo yo caca.